Produksi Nirwana Records. Itu guyu aku. Aku biyen niku nek eling riwayate bojoku ngono gak nyono-nyono. Bojoku biyen digutang bapak ning ngene, "Oh alah anakku sing ayu dhewe. Besok ae kok nek gedhe nak rabi mandor utawa dirabi dokter." Tapi jodoh gak kena semono. Lho ya perkara sepele lho. Kok iso le bojo aku wong kesenian. Tapi enak, senajan aku wong kesenian iku ya nyukupi. Bendina tak olehno sajen. Ya oleh beras, ya oleh gedang, lumayan. Mas aku jiwa seni ngene iki ya gemi. Ya hati-hati, ya nyatane. Aku melok rekaman ngene iso gawe omah situk. Wis kabeh tak tembok mubeng. Jange ngunjukno genteng, ulan selo gak oleh. Mari ngono tuku dokar. Tuku dokar sak jarane, jaran telu dokar situk. Larene bojoku iki kepengin dokar. Eling-eling gotong royong ya ndokar ta, Dik. Lho bojoku cek lancange lho, bareng belajar iso ndokar dadak janggol lho perapatan. Bareng bojoku sing ngusir, waduh sing numpaki wako. Ya ana sing kuru, ana sing lemu. Jarine takon tanggaku, "Cak Sapari, nek numpak ngoten niku mbayar pira?" Ya ndelok suwe gelise, Dik. Nek suwe kok ya sampe 10.000. Nek gelis ya 2.500 umum iku. Sebab 10.000 kok ambek mumet-mumet. Ngono tanggaku takon, "Lah sampean mboten tau numpak?" Ya sak karepku Dik aku numpak. Lah bayar gendeng wong tekku dhewe kok mbayar. Alah ndokar ya sial terus jangkol mulai esuk. Wis dokar tak dol saiki nganggur. Jange nyambut gawe. Nyambut gawe nandi. Wis lok bakro. Gak lancar belas. Wah. Tukang pangur teko iki. Bontong ngelumut kebong lontong cokot semut. Mamula mamula ya iki lho sing gare sebel-sebeli ae. Durung nyambut gawe wis kepethuk wong gendeng. Loh. Ri. Lho. Waduh. Kon lho. Lupa sama gua. Kon iku siji ndang. Kok goa bareng. Wah ya pangling rupane jok pangling suarane Ri. Ya gak pangling ambumu lho. Lho. Sebabnya aku lak lemu hari saiki rada kuru ya. Wah kepikiran kon. Ya apa kabare arek-arek? Eh? Kabare arek-arek ya? Ya. Ya aku bingung. Ah wis. Ya pring-prung pring ori, pring-prung pring Jawa. Ya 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 sing ndi sing ana ngono lho. Wah, ya apa waras? Ah, padha waras. Sudah lama enggak ketemu ya. Omonganmu iku sing mesti ku nek bahasa Indonesia ngono lho, cek dicampur-campur ngono. Wah, omongan gado-gado iku wis gak usum jaman saiki iku. Wis suwe gak petuk barek peno. Ri, pancene wong iku kadang-kadang ya kumpul, kadang-kadang ya bisa. Iya, iya, aku gak kumpul lho kon tinggali terus. Lah tak wara kabeh katut ta Pak mbon kuat cek ijen mawon. Wah, ya apa? Ya apa? Delok ndari iki, Ri. Kon gak ro iki. Apa iki? Iki lak sarung ta. Ngawur iki. Iki ndoke bajul putih, Ri. Eh? Iki lek sawaya kon malam Jumat melok aku numpak bajul putih ya. Teko Segara Kidul nang Segara Lor wis gathik. Bayari sak jam situ. Kon suwe ta gendeng ngene iki. Ya oper iku mono sarung. Lha apa iku bajul putih iku. Kon iku ngawur iki apa iki? Iki. Lho iku ya anu koloran iki. Ngawur ae. Iki ki ususi Sultan Pajang iki. Lho iya ri, wong iku kepethuk aku nok gerdu Papak Parimono kono. Mamula kon iku wis kon iku demot ae. Ngawur. Lah iki iki apa iki? Wah, iku ya goblok iku. Sopo? Goblok. Ya kon gendeng. Lah apa iku? Iki ngono, kulite kebolando. Lah lho masih didelok iku goblok lah kulite kebolando ngono iku. Lah wong mulane wong sing duwe ilmu sing gelek melek. Ilmu apa? Matematika ta? Ngawur ya ilmu, ilmu sing iso digdaya. Lah iki apa iki? Iku ta. Iya. Iku ya anu iku kaos kutang iki. Ngawur e. Apa iki? Ya iki sing iso miberi. Aku nang langit sapitu ya, klambi onto kesumo iki. Oh, iki lek digawe iso wis nemen-temen kon iku ya apa sih lho. Wong ngono kok klambi onto kesumo iki lho. Lho, Ri, wong sing penting nyambut gawe. Glendang-glendung glendung-glendang. Gak apik dadi curigane tangga. Apa maneh kon wis rabi? Lah, anake wong gak kok ingone apa gelem? Ya gak gelem. Kan gak gelem to? Lho, ya mulane wong sing penting berusaha. Mbuh iku mepet nang kanca, mbuh mepet nang opleter iku gak ngerti. Sing disawane, sing dipepet jaman saiki gak gelem lho. Wong iku aja mbutuhno mepetan terus ae ta. Sing penting usaha dhewe-dhewe. Aku tulung ndik dinane iki aku pengen gak nyambut gawe ya apa. Kok gak nyambut gawe? Lho ya apa iki? Aku duwe ngon-ngon ucul iki. Ya paribasane iki ya sawah gak matun, kebo gak nuntun, ya. Sir-siran gak iso rukun, pedhot setengah dalan. Lho, dadi kon iki patah hati ngene. Lho, ya apa ri? Nemen-temen sampe kedodot aku nek. Omong kaya trakun. Lah maksudmu ya apa maksudmu? Maksudku ngene, lek kon iso nulung aku, aku tak nyambut gawe, Dik. Iya. Ya, Dik ya. Ya apa, Cak? Ora mulai kemedhek ambek aku sih lho. Kon iku pernah cacak ambek aku iki. Ya tak nyambut gawe ya apa aku tulung. Ngono ta. Tapi kon nyambut gawe kasar-kasaran ngono gelem sih kira. Gampang kasar gelem halus gelem. Oh, sebab iki serabutan aku biyen iku ya tau melok no majikanku ya. Pokoke aku iki agas ri pokok gak ono bose ngono pating gelendung aku. Iya, wong siapa sakit dadine timbangane burunge. Pokoke kandhanono bosmu lek aku nyambut gaene akas. Oh iya iya, aja kuwatir. Tapi kon kudu sing temen lho ya. Aja pek binek lho ya. Gak gak. Wis, aku sumpah. Temen sebab dhek iku majikanku nyewakno pengeras engko nang kon njupuk mie. Ya sembarang tadi aku pokoke aktif ri. Iya ya. Tapi kon aja ngene lho, sok-sok kon nang kumatan ngene iki. Enggak enggak ri, ya wis. Temen ya. Saiki sing waras sing sehat. Perkara bayaran terserah wong kaya jiwamu. Ya. Iya, wis engko tak sodorno ambek majikanku kono, ya. Ditampa lan gak ya apa jare aku. Lah saiki kono aja numpak dokar, aja numpak becak kesuwen. Lah numpak apa? Ayo. Kon numpak gigire gajah kene. Lho kon iki ya apa sih lho? Aku tak miber. Wis kumat maneh, kumat maneh. Lho kono aja ngono ta lho medeni kon lho ah. Ya wis saiki gandengan tangane ya. Ngono ta? Numpak sepur apa numpak becak? Ya wis mlaku ae lho, numpak sepur iki numpak nok endi wong ngene arek. Mlaku ae. Iya. Leweng-leweng ati yang koyo wong bengok. Oh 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 oh. Arek iki biyen nek bapakne dagelan nek gak ngene. Kok iso ngidung padha ludruk. Oh, mringis untune. Untune atos. Sabar. Iya, untu kabeh ku atos omonganmu kon niku. Cok guyon kon koyo wong gendeng. Kon koyo wong gendeng guyang-guyu. Kon dhewe sing sampel. Kok malah kon nuntun sing waras ya kon niku. Oh, sing tak tuntun ngono lho. Ayo nang ndi iki? Ya kon namanya majikanku. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Anak-anak nek gak nurut wong tuwa temenan. Duwe anak situk biyen tak tuturi kon niku kudu nurut wong tuwa. Jek uripe mbokne ya ngono tak tuturi gak nurut. Dituturi mbokne gak nurut. Ngenes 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 mbokne saiki sampe odare udara. Wong arek situk gak nurut ya apa karep kuwi. Monggo ana paribasan anak iku iso mendem jero mikul dukur jarene nyang tuwa. Saiki mbantah ae wis gedhe. Kanca-kancane wis duwe anak. Tak omah-omahno gak gelem. Saiki mingat. Minggat ya apa ngene gak sedih tak golek ngalor ngidul gak karuan wis tuwek. Wis. Pak. Tin. Lho, Pak. Waduh Tin, ya apa kon ngene iki Tin? Mbok kon kok tega barek bapak kon niku? Nangis ta, Pak? Menyanyi kon niku. Wong bapakne nangis dadakno kon niku. Tak golek nyang nyang ndi nduk, kon gak kepethuk sampe tak golek nyang Amerika Serikat kono kon. Cek adoh sih Pak sampean niku. Lah ya apa sih Pak aku gak seneng iku sampean peksa ae ngono mau mah babak aku nyengkre. Kon niku mono wis gedhe, bapak mono wis kepingin gendong putu. Ngono lho. Nurut barek bapak, wong atas domamano kaitan gak seneng suwe-suwe kon lho. Temenan wong. Enak apa wong duwe bojo iku? Lho ya apa wong duwe bojo mono banyak mengandung vitamin ngono lho. Nurut bapak wis ta, bapak gak kurang-kurang nuturi kon, Kapan maneh? Mbokmu ya wis gak ono. Ngono lho. Tapi nek gak pilih aku dhewe ya gak seneng, Pak. Aku gak tau petuk wonge moro-moro sampean kawinno, ya gak seneng. Kon niku milih sing ya apa, he? Hah? Tak rabekno iko, pangone wacari iko gak gelem kon yon. Lah apa aku sampean nabekno arek angon niku? Ya gak apa-apa mesti arek angon mesti ngono lho, nyambut gawe ning gethu iku kon niku. Gak Pak, aku milih dhewe ae. Milih sing ya apa kon? Hah? Milih apa? Ya sak sirku. Sak sirku aku sumpek-sumpek kon tak rabi dhewe. Lho Pak, ya apa sih Pak? Tak rabekno tanggoku dhewe kok lho kon niku ah kok iso. Aja ngono Pak. Aku ya jane nyengkring Pak ana sing nulung. Arek iku ya apik ambek aku. Gak nyono lho Pak, aku kepethuk ambek arek iku Pak. Lanang. Iya Pak, mosok padha wedoke. Terus kene ditulung ya apa karepmu? Hah? Karepmu ya apa? Sakjane aku iki ya gak tega ninggalno arek iku, tapi aku suwe-suwe dadak gak mentolo Pak ndelok areke Pak. Kaitane gak mentolo. Iya. Mari ngono. Ya embu. Lha iku apa arek wedok saiki ngono drabekno wong tuwa gak gelem, nek njaba kepethuk arek lanang gongsel ae ngono. Ya gak Pak, aku ki sakno ndelok arek anane aku iki jange mule maneh iku ya. Ndelok arek iku lho ya apa sih wong nyambut gawe soro-soro, gawe ngingoni aku, sampean ngerup penggaweane ngono Pak. Melok gak tega men. Nyambut gawe apa? Ya nek teko iku tak delok budal sore ngono. Teko parek esuk iku celaan barang ngono. Arek iku. Wah, wis jane kenal arek iku Tin. Golongane maling iku mesti. Apa budal bengi nek gak maling kan iku? Enggak, Pak. Golongane sidakan lho, Pak. Apa sidakan? Mosok gak aruh ya, Pak? Sidakan iku apa? Sing gaene iku lho Pak nggone terop. Bowo ta? Enggak, Pak. Apa? Ya wong papat sing banyoli wong ae ya, Pak. Dagelan? Iya. Waduh, waduh, waduh. Apa Tin? Cilik tak gedhekno kon gede-gede kok rabi dagelan. Pak dorong kok, Pak. Aja rabi dagelan palang rabi ketoprak. Padha ae. Tapi ya pancen ngene Tin, bapak iki wis gak nglarang kon soalé wong seneng wong cinta iki lak gak ana tokone ae. Tapi kon yo mulya, bapak gak ana ewangi. Ngono lho. Gelem ta gak mulih nyang omah? Sadar, Pak, aku yo nyingkir tapi sakno aku nek eling arek yo sakno. Wis suwe lho, Pak. Ngingoni aku iku saking ya apa sih abot-abote dhek iku kepingin nulung aku ngono lho. Masih nulung yo ono pamrihe, mesti arek iku yo seneng barek kon ngono. Yo gak ngerti, Pak, soalé pamrih enggak iku pokoke aku wis matur suwun sih ono sing nulung aku nyingkir teko omah. Saiki mulih. Mulih nang omah maneh. Ojo sih omahku wis tak dol hari ini. Ya apa sih Pak sampean tinggal dihiluk ae kok adakno. Digawe sangu golek kon sampe teko ndi-ndi omah wis gak duwe arek. Saiki ngene Tin, nek kon anjene gelem ambek arek iku ya gampang. Saiki ayo nyanggone pamanmu kono ae. Nang paman, Pak. Aku seneni, Pak. Oh, tanggung jawabe bapak sih. Iya aku kari-kari ae sampean mlebu dhisik ya, Pak. Sementara kon manggon kono, dene engko ana jodohmu barek arek iku gampang ya. Iya, iya wis. Ayo. Dadi wong tani kaya aku iki masalah. Wis ayem. Nek ngono wong tani ngono uripe yo ngratani yo nyukupi. Cocok anjene. Atik sawahku ombo, pirang-pirang bau. Wetane kali ae 4 bau, kulone kali 8 bau, kidule kali 10 bau, lore kali 4 bau maneh, durung tengahe kali. Ayem wis, mulane sing dadi wong tani kaya aku gak melulu nandur pari palawija ndak. Wong aku termasuk tani maju. Tak tingkatno pertani aku, nandur kentang. Wetane omah tak tanduri kentang, kulone omah kentang, kidule omah kentang, lore omah kentang, aku nduk tengah-tengah pule kentang-kentang. Ngono nek panen nggopono wong wis. Lah aku termasuk sugih tani, termasuk wong cukup nek panen kentang masalah wis pegawe-pegawe iku. Tukang-tukang sing diarani ngringkesi kentang mikuli teko Tegal go nang omahe kelompok nang gudang bleng-bleng. Bengi ditutup gudang dikunci gak iso turu aku. Kentang gegeran nek kancane. Oleh gegeran ngene, oleh unine kentang gegeran iki. Siji wong barek kentang siji. Nek wong gegeran ono sing gremeng-gremeng ngono sawatan. Lah nek kentang enggak le gegeran, suarane liri tapi guyokno. Lah wong kentang nek gegeran unine ngene, kentang kentung, kentang kentung. Tapi senajan aku wong tani, termasuk aku maju. Sing diarani wong maju ya kaya aku iki, kadang-kadang aku iki mengikuti resepsi, kadang-kadang aku mang seleksi, kadang-kadang aku konferensi, kadang-kadang sanusi. Terkasih. Sopo kon? Lho kok lha nek muli kon iki? Nggih kula. Oh, maksudmu gedhe gak sing ngimpuni, gak sing ngramut. Karepmu ku yo opo kon niku riri. Lah niki ajenge kula himpun sampean. Lah apa ngimpun aku? Kon niku. Lho kula wangsul ngriki malih nyambut damel teng ngriki. Lah iya sih, aku yo gak ngusir, gak nglereni. Mutung-mutung karepmu dhewe. Coba ta? Kon liwat ngarepe omah gak mampir. Oh, kuwi apa? Aku wis ngerti nek kon duwe damonto, tapi nek biasae ngarep omah yo leren, tola-tole. Mboten mutung wae. Lah ya apa? Pados dhuwit gedhe. Trafik gedhe. Bicara. Aduh, masalah. Oh, diapur aku. Malih kula mboten melok-melok kesangkut. Lah iya. Mulane ya ya, kon tak kandhani ya. Ojo melok kabure cangak. Ngerti ya? Nggih, nggih. Kabure cangak iku dikusaper melok per gak karo tujuane. Nggih. Iki termasuk kon pemuda parasit. Nah, pemuda tanpa ada haluan. Ngalor-ngalor kidul-ngidul, glendang-glendung kon, ngerti ya? Apa gak ketere-tere nek ngene atur omah? Kon dandane omah medhak, Ayo, gak duwe latar, liwat endi latarmu gak ono kon. Ayo. Lho, mboten soalé kula niki bingung mboten duwe latar ngoten mboten. Lah ya apa kon? Bingung kula niki kok aneh ngoten lho. Lah ya kok gak katut. Kok mboten dikabari. Lah gak dikabari kelakuanmu aturamu koyo aturamu, rupamu kok cibuk. Ngeten lho, Pak. Kula ngriki niki mboten ijen. Iya iya apa apa. Ambek sapa kon rene? Kula ngriki niki mboten ijen. Lah iya ambek sapa? Nggih kali panjak-panjak niku. Lah apa kejak panjak-panjak iki? Lho, jarene penting dikongkon guyu kali sampean. Lah iki masalah cek gobloke. Kon ngono termasuk goblok pitung turun kon ngono takno. Iki gak ono hubungan nang panjak rumah tangga ngerti ya? Lho ngoten ta. Lho lho nang panjak takno. Metune sampean kok ditabuhi. Napa niku didabing ta niku? Bukan ditabung rekaman dari kon niku. Ngawur ae kon niku. Ngeten lho Pak Besman. Iya iya iya. Sing pun-pun nggih pun, monggo sakniki ditertibaken malih. Mulane kon yo ngono sing hati-hati. Ayo ngikuti kene ae. Goblok iku atane. Nggih anu pun dadi pangunan-ngunan. Iya apa iya apa iya apa. Jiwa seni niku mana yang sukatnya ketel. Lah, iya. Nah, kita harus merenggut di situ. Oh, dadi ibaratnya kon koyo sapi lah mesti. Lah sampean koyo pedet. Kon ini mang ya apa sih maksud? Kula enggak ada rencong. Rewang kulo kok rencong ya. Nggih, kula betakaken pembantu malih. Oh, ngono ta? Nggih. Tapi arek iki bojo ta bujang? Bujang. Enom ta tuwek? Nggih, tasih enem, ganteng. Iya iya, aku butuh tenaga. Cuma sayang, Pak. Apa? Arek niku mboten tapek penuh, Pak. Lho, apane utange ta? Akeh. Utange akeh. Mboten soal utang. Lah iya, Pak. Sok-sok urat saraf niku sok-sok dhek niku. Lho anu ta? Terganggu urat saraf jiwa, anu penyakit jiwa. Dat eling, dat enggak nek eling niku nggih komplit arek-arek niku. Aja kon jarene. Padahal nek eling komplit arek-arek takno. Sing gak dijak sapa iki? Kon mlebu arek niki. Ngene-ngene. Oh iki arek. Iki nggone sing ndi waroke? Lho. Kok warok. Riri, Ti. Nggih. Dan warok Ponorogo ae. Aja warok. Aku majikane ngono lho, Ri. Kon iku iki borone aku. Kon iku walik. Kok kualik napa? Kon iku boroku, aku jeragane. Kula ngomong napa? Iki borone aku, dadi aku niki boro sampean ngoten lho. Ya lah, kok ora walik. Kenalaken bes. Lho, nyeluk aku bes. Kok poli malangan nek bes-besan. Kenalaken kula Kartolo. Oh, Kartolo. Kancane Ganteng nggih. Oh, ganteng sik enom iki. Tapi sampean mboten percaya. Apa sih? Nek kumat. Lho, niki lho, terus ngeten niki terus bajul putih. Oh, ya enggak sarung diwel-wel sarung ngono kok kono ngawur ae. Napa? Sarung nak. Rasane napa, Mas? Iku apa sarung nak ya? Nggih sarung. Ngono ya bajul putih. Sing ngomong bajul putih sinten? Ya kon. Lho lah napa? Sarung. Mboten ngomong kok, sing ngomong niku lho sinten? Safari. Ya gendeng Safari. Kon dhewe gendeng. Goblok kon iku takno. Lho kon kok malih-malih pantat kon. Lah wong Lho nek niki mawon mboten napa-napa. Niki lho koloran niki lho terus ususe Sultan Pajang. Iya nak, usus Sultan Pajang nak. Lho wong koloran ngeten lho. Koloran ngono ri kon iku ngawur. Koloran ngono. Mamula kau ngejak rene kok niku betun. Koloran usus Sultan Pajang. Kok malih aku sing gendeng. Lah iki lho, sampean pirsani niki sing didamel niki. Niki terus lulange kebo. Wah, lah ngoten Safari niku gendeng, Pak. Pun suwe ta nyambut gawe mriki ni. Baik ketuluran jeraganmu ri. Boleh aku iki baboke ta nulari iku. Kon kok paling ngono sih lho. Lah niki lho, terus niki lho, klambi Antakusuma. Coba. Kas kotang iku. Nggih. Iya nak. Wah, lek ngoten sampean periksaaken mawon Pak Safari. Nggih kali sampean pisan mesisan nggih. Lah apa kok melok katut lho. Mboten Pak, guyon-guyon ri. Kon mang lak ngono sih waktu kon kumat mang lho gendeng-gendeng. Lah kula nyambut damel mriki Pak. Lah budal kula wau numpak bajul putih. Mulai. Wis boleh nyimbang gak karo-karuan. Niku lak kentang gobis niki lak lakone ludruk. Iya. Panjak kendang. Sinambi dodo. Iya iya. Ireng manis. Anake ludruk. Pun direwangi ta. Sampeyan malah melok gendeng sisan ki sampean. Pun saniki kula nyambut gawe napa Pak teng mriki? Aduh lho lho. Wis wis rusak bubet iki wis. Sepunten mawon. Tapi api dibiuki arene. Dereng sarapan, dereng sarapan. Arek kon minggatane kok masih sarapan ora bubet ri. Wis ri iki dicet ya apa, Ma iki dicet direngno bles ya apa. Kenapa setuju ya sampeyan? Direng bles. Nggih. Lah kaya buwi ya. Wah, niku. Lho, niki dicet ta dikapur. Urusan dicet dikapur urusan aku ta lha apa kok narik ngene iki lho. Lah nggih niki sampean duduhi tas rada agung dudune niku. Lah apa kayak dudu. Sampeyan kei sampean kandhani. Wis nak ya gak berarti ngecet batik ngapur rak ya. Saniki kula nyambut gawe napa? Oh, nyambut gawe. Nyambut gawe napa? Nyambut gawe nang sawah nak ya nang Tegal sawah. Ngono lho. Nggih. Dadi kon kudu ngongkon kebo, sapi, jaran, kucing, ula barang iku ya. Nggih, tapi sampean tangane mun tinggal teng kula. Aku nuturi arek iki lho, ngerti ya kon. Dadi kula teng sawah. Iya nang sawah nang Yo padha macul. Irung gedhe kathik wongkul. Nggih, nggih. Arek iku padha tak banting arek iki. Bayarane mawon jangan potong. Dipotong ya apa aku diwadani kok dipotong. Ayo mlebu mangan. Mulai kaya kairun. Kula sudah kenawan nggih. Aku potongane mulai kaya kairun. Nggih. Turu nyambut gawe mangan iki. Pun, kula tinggal teng mburi nggih. Iya, iya. Kok sing kerasan lho, Ri, mrene melok maneh lho, Ri. Ya kan. Kan wis arek iki. Kang. Lho, Dik. Kang Bas. Tak kepethuk Dik gitar. Kok. Kok iku wis wis wis. Ya apa Kang sak kaya-kaya peno temenan. Lah apa aku? Ya anak peno sing minggat iki kepethuk saiki. Dadi anakmu? Iya. Kastini kok? Iya. Minggat? Saiki kepenuk. Kecekluk. Keculek. Ngomong sing dodol. Kebentuk. Goblok iku watakno. Ngomong iku sing genah ngono lho. Lah ya aku ngopo anakmu sing minggat iki kok wis kepethuk. Nah. Wis mulih. Wis. Masalah slamet ono. Slametane arek iku. Apa slametane? Slametane jajan pasar ya. Terus gedang iku lho, gedang sobo. Gedang sobo ado-ado arek iku, ngerti ya? Iya iya iya. Gedang sobo sik sobo nang omahe ngono lho ya. Glibet ae. Ya glibet ae, ngerti ya kan ya? Mbek ular keket, ular jedung, ular serit. Oh, lak keroken kabeh. Pak, kok ngono bacaane, Pak? Lho, Nak, nih. Iki lho. Ya apa sih, Nak? Kon tenaga lemes, Nak. Tenaga lemah. Wong wanita wani ditata uga wani nata nak. Supaya dadi pendekare bangsa nak. Sapa ngomong cipta iki? Oh, des yo. Rupamu kok cepuk. Lah opo kok ninggal wong tuwa iku nak apik nak. Lah kula mboten seneng ajenge diomah-omaken nggih mlayu. Dadi persoalan kok diomah-omahno nak. Nggih. Oh ngono ae gak gelem Pak lah wis marise lah padha minggat-minggat iku. Wedi digepuki bapak niku. Aja ngepukan ta gongku kon niku. Gak tau ngepuk. Lah ya apa? Tak ceples tok ping 5. Enak anak mulih nang Badas lho kon nak. Lah apa teng Badas? Lah bapak Pak Wo ya Pak D aku iki. Terus Surabaya Pak D, Pak D ndung turi. Lah bapakmu ngene Badas. Enak. Luwih bantengan Badas iki lho. Saiki ngene Kang. Per cilik kalah cereng. Sapa Kang? Per cilik kalah cereng ngesir kerek kalah mungkere. Sapa Kang? Meneng wae, meneng wae. Meneng puruku. Apa inten naga sosro. Naga ula. Lho, pun Pak. Pun yo ngidung mang. Gentonge kula pecahi. Lho, lho, masalah rusak nek ngaturne. Niki sinten niki? Lho, ngono lho. Waduh, waduh. Kon iku apa lho kon iki? Ya apa? Anu, Sapari ri. Sari. Sari Sapiro. Ya apa? Arek iki lho, arek iki lho. Enten nomplong. Oh. Sari po. Iki lho arek iki nungkep lho. Amjuk. Niku lah, bolo. Curi. Nungkep wis amjuk. Waras iki. Pendek obate tok ceri. Lho, apa pancen ini yang aku cari, Pak. Aja dede-dede koyo narodot. Aduh, aku kena sasaran. Iki sapa Kang iki? Ini tak kandhani ya. Sampe tak baturku ta. Iya, iya. Sapare mulih gak pamit balik nggawa rewang. Dadak oleh dapuran koyo ngene sik enom ganteng tapi kanca kula niki. Iki sapa iki? Awake kok abu iki. Iki gak abu kok kebo iki. Loro aku njulur omah aku. Aku mangan kepethuk doyan tek 3 bungkus. Oh, njulur omah. Nyingit sego barang. Dik Tini. Mengapa kau datang kemari? Ini kan orang laki-laki yang membawa kau minggat dari rumahku. Ngawur. Maksudnya iki bapakku. Oh, bapakmu? Iya. Oh, Romo. Wah, Romo kayu. Wis kenal, Tin. Lho niki Pak sing nulung. Iki Pak sing nulung aku. Sing nulung kula niki. Sing tak omong kecelaan barang ya iki. Ya iki. Iya. Waduh, waduh anjen dagelan iki. Sing nulung kula nggih niki, Pak. Wale. Lah sing nulung niki kula, Pak. Ah, iya iya. Tadi kon nyambut gawe dadi dagelan, nak. Iya. Lah nggih kali sampean bareng padha. Lah nek nggae grup ae, nak. Oh, arek kok. Ya apa, Dik, Bagong? Anakmu wis kemule, ketemu. Nggih, pun ketemu. Iya. Ah, terserah arek ae, Kang. Aku ya apa, Tin? Karepmu, Tin? Ya apa kon? Ya apa, Pak, aku ya bales budi ya wis ya apa maneh wis tak biyukno awakku. Lho, dibiyukno ya apa lah remek kabeh kon niku. Lho, sarene anak sampean pun bales budi, lha apa karo Surabaya Indah niku cek dicekel dhewe kali budi. Ah, kon niku maksudnya ngene iki lho, lah ben kon tolong ta. Lah dhek rumah kon tolong den bales dendam ngono lho. Wis bales dendam. Ya diatur nek anakku iki wis ambyuk ya kon ambyuk pisan, dadi ambyuk karo ngono lho. Digathukaken apa? Dadi iki cekak iki bales keapikane Kartolo. Ya iki lho ri arek sing tak tulung, saiki sarene kepethuk karo bapakne, karo pamane, sampe peno sampean sekseni lek dina iki arek iki lho tak biyuki ngono lho. Lho, dibiyuki ya apa sih? Lho, tadi aku ambyuk mriki, Pak. Glundung semprong, glundung semprong. Ya nanti ketatap yang pecah semprong itu ngawur ae ya. Ya sida kawinan lah pokoke. Oh, ya wis. Terus niki nanggap-nanggape kula seraken bapak perkara biaya bapak sembarang bapak kula kantun turu mangan tok Pak ten mriki. Kok nyambut gawe? Pensiun kon iki. Ngawur ae terus. Perkara gawemu iki digolekno dina sing apik, Kang. Wis saiki bener Dik ya, gak adik mulih. Iya. Kastine nek kene pisan. Besok telek dina sing apik, ojo sampai kemanten mang sial. Ayo istirahat nang jero kon kabeh. Ayo ayo. Waras aku. Ayo ayo.